Jangan sampai kita ini menjadi kafir, kafir lugat, bukan kafir tidak mukmin, enggak kafir apa? Lugat. Kafir lugat itu ka'ala in sakartum la azidanakum wa la in kafartum. Coba misalnya gini, misalnya saya orang kaya karena pedagang. Kemudian setelah kaya saya bilang gini, wah saiki seneng duitku akeh, karyawanku akeh. Dia berarti menafikan puluhan tahun yang dekne seneng mau trimo diutangi wong 10.000. Yang dekne seneng perkara dikei harapan konco. Yang dekne seneng trimo untuk kontrakan murah. Kita ini puluhan tahun punya kisah seneng dengan hal-hal yang kecil. Karena Allah punya kemampuan seperti itu. Bareng mapan kemudian seneng perkara mapan itu kan kurang ajar tenan. Dia menafikan nikmati Allah 20 tahun yang lalu. Latihan jadi kiai, bojo ngamuk terus, salami template tonggo 20.000 seneng ora karuan. Bareng dadi mubalig kena narip kok kebutuhan tinggi. Wah, aku tetep engkar nganti mati tak lawan, nganti ngarepe pangeran tak lawan. Kelakuan. Kowe aja sing lawan gak imbang, aku sing lawan. Ana kelakuan. Nah, ini cerita supaya kamu tahu. Jadi berkah betul ya di Indonesia itu ulama itu ada Madura, ada Sumatera, ada Banjar. Kalau orang Banjar lebih hebat lagi. Orang Banjar itu di mana-mana pakai bahasa Banjar. Sama seperti orang Madura, di mana-mana orang pakai Madura. Dan orang Banjar, kenapa saya bilang lebih? Ya? Karena memang sepuh Banjar, ya? Karena Madura itu induknya kan Syekhona Khalil. Ya, tentu yang kita tahu yang modern. Banjar itu punya indukan namanya Syekh Arsyad. Syekh Arsyad bin Abdus Somad. Syekhona Khalil itu ngaji sama Syekh Nawawi Banten. Bahkan Syekh Nawawi Banten masih ngaji sama Syekh Arsyad bin Abdus Somad, teman. Banjar. Itu uniknya orang Banjar itu. Meskipun hidup di mana-mana pakai bahasa Banjar. Termasuk kiainya siapa yang di Kholi besar di Banjar itu? Siapa itu? Di mana? Ustaz Zainil itu. Enggak, kampungnya apa? Ijen. Sekumpul ya. Itu ngajinya di Bangil. Kamu kira ngajinya di mana? Ngajinya di Mbah Zaini itu ngajinya di Bangil. Tapi jangan kira sama orang Jawa enggak, sama orang Banjar. Ngajinya di Bangil. Dan kiainya dia orang Bangil, tapi beliau orang Banjar. Modalnya pakai bahasa Banjar. Sehingga orang Bangil nggak bisa ngaji sama kiai itu karena ini bahasa apa? Jadi sudah hidup di Bangil itu tetap pakai bahasa. Kalau kita kan Islam Nusantara, jadi kayak kayak saya itu sering dapat SMS entah berapa sampai lupa saya jumlahnya. Gus, saya ini orang Sunda, tolong ya kalau ngaji bahasa Indonesia. Kadang orang Kalimantan, orang Sulawesi. Padahal saya sebetulnya mau fanatik kayak orang Banjar. Jadi wah mana? Saya tuh sering dapat SMS itu ya orang-orang apa? Jadi youtuber itu. Gus, tolong kalau ngaji pakai bahasa Indonesia, ini nggak sama sekali nggak paham bahasa Jawa. Ini cerita ya. Jadi saya mohon sekali ya, jadi tauhid itu kuatkan. Kalau kamu tauhidnya tidak kuat, cari didnya. Cari apa? Didnya. Kalau kamu melogika Allah tidak kuat, lalu sebelum Allah siapa? Kalau masih ada siapa, yaitu saja yang Allah, bukan yang lain. Pokoknya Allah harus yang paling awal. Lalu kalau kamu itu masih janggal, tetap akal kita luwih gampang nompo alam ini wujud karena sebab, timbang wujud tanpa sebab. Lha iku jenenge did. Paham ya? Karena lebih gak masuk akal sesuatu yang tidak ada menciptakan sesuatu yang ada. Artinya kalau kamu bilang sebelum alam ini ketiadaan, berarti ketiadaan penyebab wujudnya alam. Ya malah gedeng bareng, barang ra ono kok wujud to barang sing ono. Oke, milih gedeng waras. Waras. Makanya agama ini liqaumi yaqilun, bagi wong sing waras. Nah nanti terserah kamu, nanti karena kita Fatihah, apa menerima logika kerpean. Nah kalau menerima, aku iso niru saya tadi, paham ya? Tapi masalahnya wong niru biasanya ra fasih. Cek balen ini. Momene kono wis godo. Oh. Hanya saya tuh punya kenangan buruk sama guru SD. Guru SD nate sowan kula. Sak kepala sekolah sak kru. Gara-gara wis kurang ajar tenan. Tapi guru SD oknum mboten mawon. Ada mau ada ujian nasional. Ini kisah nyata, mau ada ujian. Ada guru supaya kelulusannya tinggi, ayo jadi bocorno. Ya ono didik. Sing guru umume jumburul guru ya jangan nanti kriminal bocorkan ujian itu. Nah, guru yang satu ini setengah tahun mondok. Ora. Wong ujiane mau kan akhirnya dibocor kiai iki barang donya kok ora. Kurang ajar, kurang ajar. Nak ra percaya takono Gus Balu. Piye gitu. Kowe iku iso sowan iki. Lah ya ujiane mungkar nakir dibocor mbek kiai-kiai ra apa-apa kok. Ya selama ini mungkar nakir harusnya tersinggung kan ujiannya kan dibocorkan siapa-siapa. Terakhir dibocor Mudin, paham ya? Akhirnya takok, sowan kula. Kula pas ning gerdu pondok ning kula sinau Pak. Kok guru-guru rene kono apa? Gus, apa betul Pak? Aku ya tentu mendukung kebijakan ra iso dibocor. Aku ya terus mending ngene. Ya nek ujian bukan nakir iso dibocor ya, tapi ujian nasional iki ora ujiane bukan nakir. Sembrono. Dadi ono utek aneh kuwi ono ning. Aku ya ora tau bayang ono utek ngono kuwi ora tau bayang. Rohku ya jok nyata. Lah nek percaya takokno Gus Baha. Takokan pertama ngene, apa ujian mungkar nakir takok apa Gus ngene-ngene iku dibocorke iya. Lho, dibocor tenan. Wah, mateno wong. Repot. Ya, tapi ora oleh Kang ya bocor ujian nasional, kula tetep sepakat lah ujian kok dibocor. Lah soal mungkar nakir iku legal, kan wis pokoke oleh mungkar nakir kok. Cuma saya pastikan yang ada di Bukhari itu sebetulnya yang di Mudin itu tidak lengkap. Sebetulnya ada yang orang dites suruh melogika sendiri. Semua orang untuk menabikan Rasulullah itu kan punya caranya masing-masing. Dan itu menurut saya kamu harus pilih satu saja yang bil bayyinah. Karena ukurannya tetap fa'lam annahu la ilaha, harus ada ilmunya. Ilmu itu adalah argumentasi ilmi. Kayak tadi misalnya kamu ditanya, kenapa kamu nyembah Allah? Paling enggak kamu bisa jawab, Allah itu pula yang saya namai awal asal usul aslul maujudat, yaitu wajibil wujud. Kamu harus bisa menjawab. Wes sitok lah, pokoknya sementing iso. Ya. Makanya kenapa Rasulullah SAW itu nggak bisa diwaris hartanya. Umpama Nabi dunyane iso diwaris, nanti ada kesan Nabi ngumpulkan harta itu demi anak cucu. Jadi sekian hukumnya Nabi itu khusus. Karena biar kelihatan, ben tambah ya, tentu ben tambah kelihatan kalau beliau memang benar-benar. Nah, Nabi orang Nabi dia itu mus. Wes contoh paling gampang itu sholat. Makanya Nabi kalau mau sholat sampai as-sholatu aima. Coba sama lihat Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim misalnya wong kepengen mapan, Cina ya kepengen mapan, PKI ya kepengen mapan, lonte nganti ngono ya kepengen mapan, copet garong nganti ngono ya kepengen mapan. Tapi Ibrahim apa ketika kepengen mapan secara finansial? Pertama doanya apa? Robbana liyuqimus sholat. Gusti nggih ben anak putu kula kiat sholat disukani dhuwit. Iki menungso. Wate sholat tuh nak duwe dhuwit. Coba, tapi yang disebut itu sholatnya dulu, bukan sarananya. Robbana liyuqimus sholat. Lagi faj'al afidatan minan nas tahwi ilaihim warzuqhum minas thamarat. Jadi wong tambah tua, kula tambah tua tambah ngalim, ya tambah waras. Jadi beda, Robbana liyuqimus sholat. Jadi bukan kok ngendikan ngene, Gusti, anak putu kei dhuwit sing akeh ben gelem sholat. Nak ngono kan materi ini nomor satu. Beliau enggak yang disebut Robbana liyuqimus sholat. Gusti, anak putu kula ben kelar sholat. Tapi karena mereka menungso ben kelar sholat disukani fasilitas. Jadi itu di duit. Tapi orientasinya ya satu sholat. Napa? Sholat. Dan disebut Robbana liyuqimus. Itu kalau tidak Nabi tidak bisa. Saya ulang lagi, kalau tidak Nabi itu tidak bisa. Paham ya? Makanya ini penting. Sehingga kenangannya sahabat sama Rasulullah itu ya sholat. Sampai sahabat ditanya, terakhir kapan kamu melihat wajahnya Nabi? Ya ketika sholat terakhir itu di Imami Abu Bakar. Aisyah ditanya Fatimah, terakhir Nabi kalimatnya apa ya? As-sholat, ummati, ummati. Tapi tetap nyebut as-sholat, as-sholat. Semuanya. Lu itu kalau tidak Nabi tidak bisa. Donald Trump malah raiso, aneh-aneh. Nah makanya sebenarnya zaman akhir tes-tesan sholat itu jadi karu-karuan. Oh itu kias ma'al farik. Cara ilmu usul pakai kias ma'al farik. Kias tapi karu-karuan. Nah, tes-tesan sholat ya mesti bener Mustafa lah. Sholatnya mau werem terus mau antem. Terus apa Mustafa layak presiden? Ben Indonesia bangkrut. Enggak privat gak ono Ruhin, pek pek pek. Ono laporan perbankan ono komane wis bulat bulat. Kan dia nanti matematika, pokoknya laporan kok ono koma bulat bulat. Padahal koma ning bank iso triliunan. Tapi agar koma bulat lah. Anjen santri wis biasa, misalnya badi 900 1000. Kok badi 1200 ya? 1000 umur pokoke bangsa koma iku wis apa kan? Angel bulet. Serepet. Mun kula terusno. Qala syair Abu Nuwas. Dawa sapa syair rupane Abu Nuwas idominun iklan domenun wal bilwawi kan. Jadi asli ejaane Abu Nuwas, tapi ning Jawa dadi Abu sinten? Nah, wong Jawa tukang ngeleh jeneng wis punane kono biasa. Lah iya, dhisik ana wali alim senengane ngarang kitab jenenge Mbah Sato. Sapa kan? Mbah Sato sing ngarangi Anatut Thalibin. Ning daerahku ana wali jenenge jare Mbah Seto. Wah, padahal Sato dadi repot. Lah ya Abai Sunan Ampel di Ibrahim As-Samarqandi. Dadi Asmara. Ono Asmara barang bukan. Nah iya, wong Yogya iku ben roh syahadat iku diwarai Sunan Kalijaga syahadat. Mencolot dadi kaget. Wong dadi ana wong Jawa ngeleh jenenge rasa kaget, paham? Kunane kuno tukang apa? Ngeleh. Syahadaten dadi sekatan. Maulid ya jadi mulud kan. Ya, tapi ya apik iki ana sisa-sisa napa? Mane sampai ana sing mitosno apa wayang lho. Dari Semar Samir nah. Apa? Cita iku togok ya. Togok iku tawa terus apa? Kita sing apik Petruk yo. Ojo lha aja iso kan. Berarti kene Nusantara tenan. Itu kan firqah 73, ketambahan 1, 74. Islam no. Lalu tidak terima ndak, ya itu ahli sunnah ya itu. Ya ahli sunnah wae ora usah. Tapi ora masalah jeneng wae. Cara kula wis santai lah. Kula sering takut ya. Gus apa ada setuju Islam Nusantara setuju wae. Ini kan berarti ada idealis aku niku. Wong sampean sing ngitung jawabanku ya pangeran ra kuwe wae. Wis setuju ra penting. Sampeyan pangeran maklum itu ora. Kowe ya aneh-aneh wae. Ngono kok takokno. Urusane pangeran. Qala syair Abu Nuwas. Maca Abu Nuwas, Abu Nuwas. Abu Nuwas ya, ben Indonesia, napa? Idhaminun wal wawi. Ismu jenenge Abu Nuwas Al Hasan bin Hani. Wasababu talqibi utawi sebab dilakopnane Abu Nuwas di Abi Nuwas lan Abu Nuwas iku ngene kan ana iku lahu kedhi Abu Nuwas apa dawa banane duweni driji-driji tanusane kang obah-obah terus. Jadi senengane iku ngobah-ngobahno drijine. Pokoke cara bahasa Arab iku obah iku maknane nawas, ayat tata harokan itu obah terus ala ati yang atase pundak Abu Nuwas. Ngucape ngene mbah Ritaul. Dzunubi in fakkartu fiha kasiratun wa rahmatu rabbi min dunubi awsal. Dunubi utai pira-pira dosa ingsun in fakkartu lamun mikir ingsun fi ing dalam dunub iku kasiratun akeh. La wa rahmatu rabbi utai rahmate pangeran ingsun min dunubi sange pira-pira dosa ingsun iku awsal luwih jembar. Dosaku nggih kula akoni kathah Gusti, tapi rahmate jenengan luwih jembar. Wa ma toma ilan ora ana te toma ingsun fi solihin ing dalem ngamal saleh. In amil tu umpama lamun ngamal ingsun ing saleh. Kula ora tomah manane arep-arep. Kula arep-arep rahmate jenengan itu bukan karena kesolehan amal saya. Itu tidak cukup. Kesalehan amal kita itu tidak cukup untuk mendapatkan rahmatnya Allah. Karena pasti terbatas. Soleh kita pasti apa terbatas. Walakinani tetapi ini utai saat temen ingsun fi rahmatillah itu rahmati Allah itu atma itu tomak sapa ingsun atau berharap sapa ingsun. Jadi intinya arep-arep rahmati Allah mergo jembare rahmati Allah, bukan kapasitas amal kita. Kalau amal kita tidak cukup. Karena misalnya kita sholat, siapa yang menjamin sholat Anda lolos atau sesuai kriteria sholat? Tapi nak rahmati Allah mesti jembar. Dua te Allah iku Allah maula yatuh bendoro ingsun. Allah dikang wa kang telati khaliqin dat sing nyiptano. Kulo niku sakjane ben ngaji sause tanggal 20, tapi tanggal 24 itu sing rabi niku pernah guru mantu. Santri kula pas niku nggih rabi terus. Wah, pokoke kakean wong rabi iku kok musim nopo. Dina iku orang telu kok sing terkait kula telu. Kabeh nganggep kula niku lakon ana sing kon ngakatno, ana sing kon ndongakno kok. Repot. Aku meninggal nggih. Maksudnya repot iku rabi iso bareng-bareng mare kiyaine padha dadi oleh nggih tanggal iku. Dina iku tak cara tak tekani gene ono 7 sing kawasanku tok. Tak takoki kok padha piye jare mergo hitungan Jawa nek kan. Waduh, wah. Nusantara meneh. Jadi wong Jawa iku wis ana hitungane. Wa ta apa mulai do bendera ingsun aladi. Rupane dat wa kang teladi khaliqu dat sing gawe ingsun. Wa ini lan satu meneh ingsun laru maring Allah wa abdun iku kawula. Ukiru kang ngakoni sapa ingsun wa akhdhu lan tunduk sapa ingsun. Pak ya aku mongko lamun ana apa bubrana sifat nyepuro ya badalika mongko te sepurane Allah rahmatun iku dadi rahmat tenan. Wa intakun lan lamun ana apa lupro sing liya ora disepuro fama mongko apa. Fama ana. Fama mongko te apa ana yang ingsun gak asnawi iso agawe ingsun. Maksudnya kalau ora disepuro pangeran terus aku iso apa? Ya kula cerita kiai yang paling saya kenang itu begini, ini rungokno tenan. Meskipun cerita itu analogis, ya, hanya analogis itu biasa. Ada orang yang nggak pernah maksiat mulai kecil sampai tua. Singkat cerita, orang ini kira-kira umurnya 80 tahun mati. Ditakoki pangeran, kenapa sekarang kamu di surga? Karena saya selalu taat dan tidak pernah maksiat. Ini bukti kalau surga ada karena amal. Bersama Allah, ya sudah kamu di sini 80 tahun saja. Kaget dia. Kenapa kamu kaget? Yang saya ketahui ya Allah, surga itu selawas-selawas. Ya jarimu aku yang mlebu swarga mergo ngamalmu. Nek mergo ngamalmu ya 80 tahun, kowe ngamal 80 tahun ya swargamu 80 tahun. Sing iso selawase iku rahmatku, nek ngamalmu ora cukup. Ngamalmu 80 tahun ya surgamu kudu 80 tahun wong kowe muni sebab amalmu. Jare cah iku, nggih mun Gusti, mboten krana ngamal kula, krana fadhole jenengan jare pengen wis kliwat gak iso. Ini makanya kita harus yakin mlebu swarga iku mergo fadhole Allah. Lah wong saiki ra iso ngaji, bareng ana muni ngono, mlebu swarga fadhole Allah mergo amal. Nek ngono ora usah amal, wong stres iku, paham ya? Maksude ku ora ngono. Ngamal itu bukti ikrar. Misalnya kita sujud sholat, itu bukti ikrar nek Allah itu pengeran. Paham ya? Soal kok mlebune swarga kita mergo fadhole Allah, karena ikrar itu kebutuhan. Ikrar itu kebutuhan. Saiki tak bedheki. 2 ditambah 2 itu berapa? 4. Jawab 4 itu kebutuhan. Karena kita punya akal, mengatakan 4 itu kebutuhan. Lalu sama yang ngetes kamu dikasih hadiah uang 10.000. Ada gak hubungannya uang 10.000 sama jawaban 4? Gak ada. Jawaban 4 adalah kebutuhan hakiki kebenaran. Sementara bonus adalah haknya yang mengasih. Nah kira-kira kayak gitu surga dan neraka itu. Kita mengatakan Allah Tuhan itu kebutuhan kebenaran. Kebenaran hakiki memang kita harus mengatakan Allah itu Tuhan. Kemudian Allah memberi bonus kita masuk surga, itu haknya pemberi. Paham ya? Sebab itu misalnya terus kita tak takoki ngene, Mus. 2 tambah 1 2, nek jawab 4, Mus, tetep ora tak kei apa-apa. Terus Mustafa berhubung kapitalis, tak jawab 5 timbang rantuk apa-apa. Lha iku stres ora ngono. Enggak jawab, stres ora. Stres. Jadi saya ulang lagi, kebenaran itu kebutuhan kita, kebutuhan akal kita, kebutuhan hakiki lah. Malah nek Allah nggih nate duka, masyhur ning hadis qudsi. Illam akun akhluqu laulam akhluq apa hadis. Laulam akhluq jannatan wala naron, alam akun ahlan an utoa. Jadi Allah kadang nggih cara manusa ngenes. Laulam akun, umpama ora ana sapa ingsun, laulam akhluq, umpama aku ora gawe swarga neraka, apa kowe terus ra sida nyembah aku? Mergo roh kelakuane wong nyembah pangeran iku mergo demi mlebu. Mulane pangeran takok, umpama aja aku ora gawe swarga terus kowe ra sida nyembah aku. Mboten sida Gusti, lha gunane apa? Lah kowe aja sampe dadi jenis sing ngono iku aja sampe. Mulane kula direncana kenal malaikat Malik tak kon nyekeli sing ngene iki. Kula nek malaikat Ridwan iku gampang, penting kenal malaikat Malik. Dekne gak minat narik kita ning neraka bagus. Ridwan wis gampang, wis ning area aman apa? Jadi misalnya kita bedheki Mas ya, 2 tambah 2 berapa? 4. 4 itu kebutuhan hakiki objektif. Terus saya punya niat baik, sing jawab 4 tak kasih uang 1 juta. Tapi kan uang 1 juta dengan jawaban 4 kan nggak ada hubungannya. Tetap 2 tambah 2 itu 4, ada hadiah maupun tidak ada hadiah, ada servis maupun nggak ada. Ya sama, ketuhanan Allah itu hakiki. Cek Allah ngadiahi swarga, cek ora, tetap Allah itu pangeran. Mana Allah tahu mempertanyakan, cum misalnya aku ora gawe swarga terus kira nyembah aku. Kok gue jawab iya, wah. Elek tenan iku. Mulane cara pangeran, mulane ngaji Quran sing tetep minimal kados 10. Mulane Allah ngitopi ya Tuhan nafsul mutmainah irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah fadkhuli fi ibadi. Cung kowe iku sing penting berstatus hamba sih. Ning dinggon jenenge hamba, pokoknya dikongkon nurut se. Lagi wadkhuli jannah. Tapi status kehambaan kita ini tidak ada. Kita semua tuh angkuh sekali. Wong hubungan mbek bose aja hitung-hitungan. Misalnya Ruhin kan nganggep aku sekian ini, iku wae tak kongkon perhitungan ra pantes. Kali Ruhin tak kongkon di Jakarta, kene ning Jakarta iki tiket iki. Opahe piro, Gus? Iku ora pantes. Ambek guru ngomong ngene ora pantes. Iki ambek Allah dikongkon Allah hitungan iku ora kawula blas. Iku mitra dagang. Padahal Allahu la syarika lah. Allah ora nrimo mitra. Hubungan kita dengan Allah itu mau satu, ubudiyah. Mulane fadkhuli fi ibadi. Lah iku maca Quran tenan. Lagi wadkhuli jannah. Lah iku ora wong sembrono. Lan kula nu kadang muangkel, ya Allah, muga waras. Mulane latih ikhlas mu dilatih. Kan kula sampai ngelatih ikhlas itu termasuk kula kiai ra seneng disowani. Karena tadi sekali saya nerima sowanan, nanti yang sowan itu nggak ketemu aku gak nyaman. Kamu mau ngaji orang ketemu Gus Bak gak marah. Artinya kamu nggak karena ilmu, demi ketemu saya. Saya juga gitu. Mungkin saya manusia nak ditamoni wong happy, raine ganteng, ceria, tamoni Mustafa sumpah, kok salahno Pangeran. Iki Umi Maktum kok kowe gremeng kan. Ana menisan ngene kan saman. Arep-arepmu aku mulang ikhlas, kowe ngaji ikhlas, sumpah kok totalan. Kok syukurane nang swarga khataman. Paham kan, gak usah bayar dadi luwih. Cara Salman Al Farisi ngono, Salman Al Farisi ku bar buka Baitul Maqdis dijak syukuran besar-besaran, jare Salman, "Cung, kok itu syukurane nek ning swarga. In dakhaltu jannah fa ana karim wa in dakhaltu nar fa ana laim." Kok aku nak ning swarga berarti wong terhormat. Mbok syukuran, cung, kowe tak undang. Ya enak lah, gratis untuk swarga. Tapi aku direncana, kok syukuran ning swarga. Tak undang kok, yakin tak undang. Tapi nak ora ketemu awas. Ora ketemu di mana kamu? Apa ora usah syukuran, mari ketoron asih ra ketemu. Nek kapan-kapan syukuran, Rugen wis usul, karena khatam jalan nyembelih sapi dari Rugen. Ini kan. Tapi gak sing kon masak. Masak wong ra doyan kabeh terus dikakno denen. Ya jadi latih ya. Jadi latih ilmu itu berdasar hakikat. Mulane Pangeran nak nyifati dzati iku hak, hak apa qala fal haqqu wal haqqa aku. Jadi 2 tambah 2 4 itu barang hak. Barang hak ora ono hubungane mbek servis sosial. Jadi 1 tambah 1 ya 2, untuk hadiah ya 2. Kemudian yang bertanya ini punya kebaikan, kamu dikasih hadiah, tapi ini enggak mengikat, enggak ada hubungannya. Tetap 1 tambah 1 itu. Ojo kok mending ngene 1 tambah 1. Jenengan kei nopo? Nek arep kei popo tak jam 15. Misale pangeran ngono, "Cung, kowe nyembah aku ya, aku pangeranem." Lah kei nopo Gusti? Ya ora tak kei popo, ora usah Gusti. Atuk nyembah Firaun sing ngekeki dhuwit. Oh, celaka. Mulane ojo geman sithik-sithik materi, ojo geman milih presiden materi, milih bupati materi. Mulane ngendikane Kanjeng Nabi, sok mben barokah bumi dicabut nak wong wis baya imaman la yubairu illa lidun. Ya, mbiat imam ya faktore mate. Sok ben barokatul ardh dicabut. Lah saiki wis ngono. Mane Indonesia jare kaya raya urip ora karu-karuan. Wis barokatul ardh ilang. Milih RT, milih ketua apa wae duit. Saiki karek milih ulama sing rung duwe, mulane ora usah diterusno, paham. Mergo iki cek ana kompetisi fair nang ulama. Kermatane kita bener, terangne enak cek payu. Ben nek kompetisine dhuwit pisan wis innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Mulane sampean barokatul ardi ku. Nah saiki wis ra somben nabi, ngendikan somben Kanjeng Nabi. Saiki wis entek sombene, paham. Ya wis saiki ku keadaane wis ngono, engko cek waca somben mang ra saiki. Somben diwaca zaman Kanjeng Nabi. Saiki yo wis apa wis dhisik-dhisik. Wis suwe apa. Wis suwe saiki. Wis ora kuat. Ani Nabi sallallahu alaihi wasallam annahu qala man desapane wong aroga ngarepno sapa man ala yufiko. Iki di moto dungane Kanjeng Nabi. Man desapane wong aroga ngarepno sapa man ala yufika. Ing yen to ora ngandhekno sapa Allah, ora ngandhekno ing man sapa Allah apa. Ala qabihi amalihi ing atase ndeke amal-amale wong. Walayan sura lan orang gelar sapa Allah lagu maring man diwanan ing buku. Wong sing kepengin ora dipermalukan Allah di depan umum untuk membaca buku-buku kejelekannya di dia. Jadi gak dipertontonkan kejelekannya. Ufal yat umangka donga sapa wong biada doa lan ikhlas donga. Iki dawuh Kanjeng Nabi lho, itu duri kuli salaten. Ing dalem saben-saben bar napa salat. Bahwa te hadza doa iku ngene. Allahumma dawane nate kula sukanon. Soal redaksinya beda-beda. Kalau riwayat ini begini, tapi mau padha sing nate riyen kula ulang lagi dengan Allahumma dawa inna maghfirataka. Kalau dulu di kitab Hayatus Sobah kan langsung maghfiratuka nggih. Ini wonten inane tapi mboten napa-napa. Inna maghfirataka satune sepuranane jenengan iku arja luwih ka arep-arep min amali dibanding amal ingsun. Jadi kita berharap rahmatnya Allah itu karena jembare rahmatnya Allah, bukan melulu mengandalkan amal. Intinya jumlah maghfirah Allah itu lebih menjadi harapan kita karena maghfirah Allah tidak terbatas. Wa inna rahmataka lan satune rahmate panjenengan awsa'ul luwih jembar mindam ditimbang dosa ingsun. Allahumma do Allah ilam akun lamun ora ana sapa ingsun ahlan iku layak an ablugha ing yen to nyampe ingsun nyampe rahmataka ing rahmate panjenengan. Jika saya tidak layak untuk sampai ke rahmatmu ya Allah, fa rahmatuka mongko te rahmat panjenengan ku ahlun iku layak antablugha yen to tumeka apa rahmat ni ingsun. Jika saya dengan kapasitas saya tidak layak mendapat rahmat engkau, maka rahmat engkau tetap layak mendapatkan saya. Itu nyata, kula ngrasakno. Ana kula suwun sing seneng kula niku donga ya sering-sering banget. Imane dijogo. Donga iku kadang-kadang wae imane dijogo. Kita entuk rahmat Allah zaman urung ndonga. Entuk amane Allah ya zaman sedurunge ndonga. Entuk kabeh fasilitas tauhid ya zaman urung ngaji. Iku nunjukno kabeh iku minau. Saiki sampean tak bedheki, rungokno tenan. Kayak kula mulai cilik kan urip. Umumnya cah cilik kan ya dolanan nek keran, kadang golek manuk, golek pitik. Pokoke yo seneng. Paham nggih napa? Seneng banget jenenge cah cilik. Main apa saja seneng. Padahal pas iku yo ora kenal pangeran, yo ora donga yo seneng. Bareng wis tuwek ape seneng wae kok cek repot, kudu duwe dhuwit, duwe bojo nriman. Kudu duwe tangga sing apikan, cek kakean cangkeme. Wong zaman rung roh apa yo wis iso. Nak ngono seneng iku peparinge. Paham ya? Saiki ana wong nyun sewu misale dadi lonte umur 20 tahun. Bareng dadi lonte umur 20 tahun, pertama entuk rezeki iku mergo diboking regane 1 juta. Hari kedua dibokingne regane 500.000. Terus muni ngene kan. Lah nek aku ora dadi lonte mangan kon. Lah genane umur 20 tahun rong dadi lonte ya iso mangan. Mulane transaksi sekarang goblok. Mulane kowe jogeman dadi PNS tambah kafir, dadi guru malah jadi kafir. Kowe bareng dadi pedagang malah kafir. Ora kok kafir dadi ora mukmin mboten kan ngono iku wae. Zaman urung dagang ya tau seneng. Zaman rung PNS ya tau seneng. Zaman rung dadi mubalek ya tau. Lho bareng wis dadi mubalek larise pedak mulut terus nara mulut disumpek kabeh. Lha iku apa-apaan rahmate Allah zaman kita urung jaluk ya wis dikei. Mulane kula nu mboten kula nyuwun sewu, ketika saya sekarang ngaji di Jogja dan yang ngaji banyak, itu tidak lebih senang. Karena dulu ketika saya orang kenal sampean ya seneng, aku zaman ngontrak melarat urip ya seneng, mergo aku sampe pangeran. Sering sholat, sering dhewean ning kamar ana sing ganggu. Malah aja kenal kowe iki rada masalah. Uga brutuk ngaji mbok paham ora ya ora roh. Kowe entuk ganjaran wong golek ilmu. Kula nate diomongi santri ya rada kurang ajar, santri sarang tapi kanca kula. Gus jenengan mbek kula ganjarane kathah kula kok iso. Hadise wong golek ilmu iku mlebu swarga. Sampeyan ra golek wis entuk. Wah, semane tenan. Dadi hadis iku kanggo kita sing golek, sampeyan ra mlebu hadis wis entuk. Wah, sembrono. Lah kok ape bantah ra iso nyetekke sapa sing golek ilmu digampangno mlebu swarga. Iku sing golek lho, ora sing entuk. Sembrono. Ya rada kalih kok riyen zaman kula teng sarang sering wakil kula. Nganti saiki wis dadi kiai. Barang dadi kiai, ya wah kula pancet ae kalah kok jenengan cangkem wae. Dene ku rada kurang ajar dadi kiai kurang ajar tenan. Dene ora pati seneng mulang, nanti diomongi masyarakat. Pak Yai jenengan kok ora seneng mulang, ilmune akeh ora mulang. Terus piye ki nyalahno aku? Nggih ki nyalahno jenengan. Aku wis tau golek ilmu. Dadi dosaku wis ilang, wis golek ilmu. Aku wis ora golek ilmu nyalahno kiai. Gue jadi aku kuat nih pak. Mana saya kuat sowan. Garu-garu. Kalau nanti itu, jadi dia alasannya nggak. Dia nanya jarak. Aku banyak rak keping untuk ilmu. Mereka nak untuk kecekel, itu jenis gak boleh. Jadi dia jarak, dia orang untuk ilmu cari jarak ben. Lah pokoke madhab ngono. Dadi golek terus ora weruh apa kecekel ben mlebu hadis sapa sing golek ilmu. Kan ora ono hadis sing nyekel. Lah kiai kan wis nyekel kan wis iso. Hadisku ora iku le dul dul. Hadisku malah al ulama warasatul anbiya. Lho piye Gus kok adu adil? Aku yang ngadu. Kalau baleni malih. Jangan sampai kita ini menjadi kafir. Kafir lugat tentu bukan kafir tidak mukmin, enggak kafir apa? Lugat. Kafir lugat itu ka'ala in sakartum la zidanakum wa la in kafartum. Coba misalnya gini. Misalnya saya orang kaya karena pedagang. Kemudian setelah kaya saya bilang gini, wah saiki seneng duitku akeh, karyawanku akeh. Dia berarti menafikan puluhan tahun yang dekne seneng mau trimo diutangi wong 10.000, yang dekne seneng perkara dikei harapan konco, yang dekne seneng trimo untuk kontrakan murah. Kita ini puluhan tahun punya kisah seneng dengan hal-hal yang kecil karena Allah punya kemampuan seperti itu. Bareng makan kok mudine seneng perkara makan, itu kan kurang ajar tenan. Dia menafikan nikmati Allah 20 tahun yang lalu. Coba zaman ke SMA, mungkin digratisi uang numpak sepeda motor gak ditobal wis oleh ora karuan. Mergo selisih duit 2.000. Ke latihan dadi kiai, bojomu ngamuk terus, salame templek tangga 20.000 seneng ora karuan. Bareng dadi mubalek kena narik. Mergo kebutuhan tinggi. Wah, aku tetep engkar nganti mati tak lawan, nganti ngarepe pangeran tak lawan. Kelakuan kok ngono. Oh, tak lawan. Kowe aja sing lawan gak imbang, aku sing lawan. Ana kelakuan. Loh, saya sampai sekarang ini saya ada sombong. Saya sampai sekarang itu biasa. Anak saya mulai yang barep, yang kedua, yang ketiga. Itu biasa sampai sekarang butuh sesuatu yang di atas 200.000. Sampai sekarang aku bilang, "Pak, kalau setelah saya di Bapak kalau setelah dari Jogja saya belikan ini." Sampai anak saya yang paling kecil ini. Karena nggak pernah keluarga saya mendewa-dewakan materi. Jadi biasa keinginan tertunda itu ya. Padahal tanpa saya kerja pun saya mampu. Tapi memang tak tradisikan seperti itu. Nah, aku rohku anak-anakku cilik dolanan nekeran, udan dudusan semeneng aku nangis. Mergo Allah di sifat sing abadi wa annahu wa adhaka wa abka. Allah sing maringi kowe iku iso guyu lan maringi kowe iso. Cah cilik-cilik dolanan udan-udanan semeneng. Puluhan tahun mereka senang hal-hal yang kecil dan Allah mampu memanage anak yang larat-larat ya seneng dolanan. Lali nak wong tuane. Bocah ABG wengkeke ra karuan lali nak wong tuane dadi TKW. Coba saking pintere pengiran memanage senenge kawulane. Bareng tua-tua lali syaratnya seneng mubalek kondang. Syaratnya seneng PNS untuk sertifikasi. Syaratnya seneng dadi wali sing suwanane akeh. Kuwi apa-apaan. Seneng ora usah syarat, pokoknya angger pengiran ngrasakno rahmat itu seneng wa anna wa ataka wa abga. Lan kula mboten nate wah kampungan buan. Kuwi nek mlebu swarga tak protes dong, yakin. Lan aku direncana kenal malaikat malik, mesti tak kon nyortir sing mentale ngono. Kampungan banget coba tadi. Ana wong nyuwun sewu, misale dadi lonte umur 20 tahun. Bareng roh rasane iso mangan mergo dhuwit kok hasil lonte terus muni. Nah aku ora jadi lonte mangan apa? Boleh 20 tahun yang lalu sebelum jadi lonte apa dia tidak makan? Paham ya? Apa dia tidak senang? Copet juga begitu, maling juga begitu. Sebelum dia jadi copet apa tidak pernah punya uang, apa tidak pernah senang? Kan juga pernah senang. Di dunia soleh juga gitu. Di dunia soleh sudah saya puji. Sebelum jadi mubalig apa tidak pernah senang? Sebelum jadi ustadz apa tidak pernah senang? Sebelum jadi hafid apa tidak pernah? Kayak aku sebelumnya kenal sampean kabeh apa ora seneng zaman ngono yo melarat ya seneng ae. Urip pangeran damai ora ono sing ganggu. Ya seneng ae. Saiki ya seneng mergo kecanan ya seneng ae lah seneng. Nggo rame-rame napa. Lah iya latih urip iku fatkuli bi ibadah. Lah mulane kok sampean mati ya ngono. Gusti, ketika saya hidup iya gak tahu caranya kenapa saya hidup. Kowe saiki roh, kenapa kamu hidup? Kamu ndak ikut noto paru-paru, ndak ikut noto jantung, ndak ikut noto oksigen. Tahu-tahu hidup. Berarti hakikat kita hidup tuh tahu caranya ndak? Ndak tahu, tahu-tahu hidup. Lah kalau begitu kenapa kamu mati takut? Aku nek seneng lemah, terus carane urip piye? Zaman kowe urip lah ora roh carane. Berarti ya ngene Gusti mati nggih pun, zaman urip kula ora roh carane urip, mengke mati ya ora roh meneh. Cuma kula tetep roh nek ana ka ala kulli syai'in qadir. Iku kawula tenan, iku fatkhuli fi ibadi wa tkhuli. Oh saiki ora logika. Menurut logika, logika mbahmu. Ya tobat ya. Ya tobat ya. Nggih, enggak nggih pokoke ngono. Tapi wis keren, muni jawab nggih wis keren. Ya, semoga jika amal saya tidak layak mendapat rahmatmu, maka rahmatmu yang layak mendapatkan saya. Iku mang misalnya kepengen seneng, nak cara pikirane wong ngenteni di dhuwit, ngenteni dadi pegawai negeri, dadi kiai top, dadi mubalig kondang, ora usah ngono. Nak kowe kepengen seneng, Allah duwe cara carane nyenengno kita tanpa itu semua. Mergo Allah duwe sifat apa? Wa annahu wa adhaka wa abka. Wa annahu lan satemene Allah iku adhaka. Wa ya Allah iku adhaka, zat sing maringi guyu. Wa abka lan sing maringi nah. Mergo li anna kron satemene rahmat Allah taala wasi'at jembari apa rahmat kula ini saben-saben perkara ya arhamar rahim. Ya alhamdulillah. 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 Alhamdulillah.